dadi wong gede. Anak wis gede-gede kabeh. Papat perawan kabeh. Hah? Sing ngono iki. Mboke arep nasir mboke wae piye? Alah ngerawani. Dodolan iki ngono. Dino tak tunggu nanti diasko arep pecah. Ora ndek kanca bener. Rawan, gede, ayu bisa. Yo nalar rasane wong nek dhewe yo kok ngene iki. Ngopeni anak papat kok yo ning dhewe. Aku ning kene, Mbak. Aku ning kene. Aku ning kene, Mbak. Nek bicara iki malah ana sing mentel, ana sing kalem, ana sing Mentel ora cementel lho, mentel ora kare lho ya. kowe kabeh iki mos kondi. Saka mburi mau Kok sing kirim mburi piye? saka mburi mergane kene kan. Oh, ngono pinter. Pinter. Aku saka samping. Pinter meneh. Aku saka sisi dhuwur. Sing dhuwur. Ya pinter lho, Mbak. Oh, anek kowe cetok. Sing suwe dhewe kuwi. Alah, kleteng apa kok kaya rada blawur nek arane. Karo anake dhewe kok kaya Mbak. Oh, kleteng pink. Pink ki apa? Zaman biyen ra ono pink. Jambak. Jambak kok pinky boy? Heeh. Sing mbok pitatok tenan senok. Katrok kae ya iso ngedekke kowe minterke kowe lho. Anak darupane karo wong tuwa. Apa meneh iki kleteng apa piye? Aku ora wani yo, Mbak. Ora wani Nek apa? aku ki rada mikir ngene, Mbak. Aku kan dadi anakmu bareng sekolah Piye semene. piye piye. Aku lho ora mbok tau mbok ngene gelang ngono lho. Lho, Nah, sing mbok teng kelas kene ono, kene ono. ngerti ora? Ngerti ora? Mbokmu iki iso kaya ngene iki mergo kerja keras nyambut gawe apa wae tak lakoni. Matun tak lakoni. Ning Kuala Lumpur ya tak lakoni. Apa? Ya drek iki lho. Duh, ana sawah kok ning kono. Ning kono ki jebulane ya ana ya. Yo, kandhane Kuala Mbak. Lumpur. Mbok nek dhewe jebulane gaul ya. Kuala Lumpur ki maksudnya ning nggon sawah. Oh. Ngono kuwi ora. Aku ki ning tekan kono. Ning kene aja iki hasil iki. Rasa domeri kowe